hari ini pindang jagung kerai gue melas terus ini guys, aku wis bermasak pergi aku pe mendarat ya guys ya. Gimana aku masak sayur asem saya pindang terus pergi melas wis ngono tok esensi sebaik guys ya. Nune sayur asem iki nganggo apa jenenge, nganggo nek arane kerai. Nek ning kota ono prages kerai terus mari ngono ki kacang panjang terus jung telo. Terus iki anu guys, nek buru iki oseng pindangku ki nanggo apa jenenge, nanggo lam toror guys nek ngarani, apa petil Cina nek ngarani. Pokokan ngene iki nganggo ngene iki enak, aku seneng iki. Terus sampai pelas guys, terus masak sing simpel-simpel aja guys. Pergi aku ate mendarat ngelik sih ngapak masin sing iki yo guys, menune pelas oseng pindang antara terus asem, jangan asem guys. Sarapan sih tak dulu mendarat aku sarapan sih. Musio paten. Jenenge kerai guys. Ya Allah. Aku nyawing ngono tadi. Lagi duit tak uang. Apa? Bujah. Katanya jablas ya Mbak Ning. Jablas iki ora mandeg, Mbok. Lah nek lagi duit mandeg ning kene kok. Soalnya aku juga belanja. Lagi duit aku, Mbok. Iki mandeg ning kene. Zatur kok. Gowo ndak kenapa kok ngene. Ora iku ning Kembangan, sak nyantar. Ibu ning nyantar ketok apa nyawi. Aku tuh juga ngemen nyantar aku krungu kok. Terus nang liwat karo Mbah aku meni ngono. Aku nyawi. Nek spesial nek iki terus bareng oh ya benar. Hati. Lah dulur kowe itu anggere jajakno 20.000 ping 3 gak sudah. Eren aku yo mbokku kita apa ndandakno kompor 20.000 lah jak tuku nang Mbak sampean dia mang juga kembang pre Mbak? Burung. Lah kok dengaran mbak tinggal jagung. Ya orang dia matang. Kali. Sampai sak cereng iki paling manuk. Mulai besok ya bocah rugone mem lagi. Zainuddin jelek gak?
Jaluk ora kok. Campur ya, Mbak? Campur. Oh gitu, Mbak. Duh, kamu jaluk apa ora? Kak Mel. Aku ae. Duh. Dia pecah ki. 1. Walah, malah. Ya apa sampai kancane. Dene mie Mel. Kancaku iki gawene delok statusnya. Kok statusnya apa? Videone Bu Edino. Nah, ini kan sing pas saya aku kan sekolah di video toh. Nah, wong iki tak aku. Coba wis ndut lah. Duh, sampean tak kenal dulur ya ta. Ora, aku ngomong. Gawene delok videone Bu E. Bu Edino ki sapa jenenge? Mbak Lita. Kamu gawene ndelok videoan. Dan rencana aku berapa? Nggih, pinten? 8 Mel we. Nggih, pinten? Lagi video Mel. Berapa? Ini. Ya, sekitar Mel. Tapi sange disimpen apa? Nang gini sampai Mel. Janku dia Mel. Ora dadi ya. Pinter sekali. Mulai isu ya Sen. Duh kok setengah 9. 9 sampai 10 tengah-tengah piro? Hah? 10. Lah yo. Kok setengah 9? Cepet iya setengah 10 iki. Nanti coplok isik. Tapi menurutku setengah 9. Iya. Ya jajanmu ki njaluk 1 Pak. Gak aku. Arepe budal, Bu. Budal Bu ngirasi ku gas apa jenenge? Nah, ini. Kuwi lho. Menyekat hari kedua. Goreng-goreng. Ya jadah barang guys. Guys tak tahu bumbu. Oke, budal. Ya, mana aku wis tono, guys. Wes. Tono terus mulai dapat sen. Saiki balik nih. Nah, lagi apa nih? Tok. Ya, guys. Jadi paniki mama nih. Adik kore. Masih bojone yo gak ngono. Masih jenenge montor gak bojone gak sah apa apa. Oh tetep sesuai nama ngono. Gane ora mateng. Ngeri. Nek dia gak ya? Sapa tekon? Cocok. Iya, Bah. Sepi aja sepi. Sekolah iya, Bah. Mari ya jadinya ya Adehar. Segere ya Allah minum. Panasnya kayak ngene, Ade. Seger bening. Jadi kami gawe. Bener gawe Kak.
Sido. Oke guys, guys dadi kae. Lek parmai guyan-guyu wis keenek kucinge. Piye? Tak kongkon Mbak Tini ae sing gone Mbak Dewi karo Lek Ngatini. Aku ngeter wonge ae, guys. Kayak wonge rono gone Mak Ngatini, omahe Mak Ngatini karo guys. Aku ngene ngene ae iki. Anggo montore Mak Ngatini tak anggo. Panas ya Allah cetar guys.